Aku pirang-pirang dinoi ngenteni dirimu lho, Ti. Ora ana udan, ora ana angin, tiba-tiba ngomong. Ngerti ra aku picik watuk. Watuk? Watuk yo ngombeni obat. Lah aku bingung bendino kok kon ngombe obat terus. Sedino pilek kuwi, sedino pilek, sedino watuk, sedino puyeng. Iki loro wae ngerti aku. Apa? Gandrung. Gandrung iki piye? Gandrung kangen. Piro gandum? Gandrung. Gandum sing gue gawe Pak Pan iki lho. Tuh. Gila. Mati kanji. Aku rodok mumet lho pas dino iki. Lah mumet apa di mini krik? Mini krik apa? Mini krik buat watuk iki mau mumet, watuk pilek. Demam cinta, demam tinggi koyo ngono iki mau mini krik. Aku ki ora tau cinta karo wong. Aku demit. Oh. Siti-siti kok nyusul aku, siti-siti nyusul aku. Ndak piye mau dikangeni yo ngerti dhewe. Alah rak kangen rak bayar ya. Gratis ajane yo ngerti dhewe. Yo iki aku watuk ki. Swasta. Watuk swasta. Ora tau didok karo kecamatan kuwi. Watuk negeri piye? Ki mengi. Pileren. Ora aku ndek iki yo ti. Dicara mbahmu utane tuku mbahku yo mriyang lho Pak. Merindukan kasih sayang nih mbahmu kuwi mau. Nanti tinggal mbah lanang to. Ora. Hooh. Mbok tinggal lunga wingi nek pasar no dek goleki. Rekake arep melu. Nong ngerti opo ora? Piye ya ngerti aku arep melu nek pasar kok nong plake rak didit mbah. Engko mbahe engko njaluk belanjan, njaluk toko ke ini itu. Nong mriki jek miskin. Alah, kowe ngopi dhewe. Aku ki, mbahku kepengin apa, Jal? Apa? Kepengin kuwi lho, Pleh. Apa jenengane? Suweng. Suweng. Suweng malah anting-anting. Omong iki. Anting-antingmu ilang. Sopo? Anting-antingmu. Ora nggone mbahku. Kono kok nompleh muni ngono jarine. Tak tukoke, Mbah. Sekilo setengah lho, Pleh. Bandul timbangan. Kok ana karo wong kok njeng-njeng. Ora kena tau njeng mbahmu kok. Lah wingi ngece-ngece. Ora tiba to. Sopo ni? Bar ngece-ngece tiba untungmu lara to pleh. Ya iya. Mengkana aja ngece mbahku. Sikil. Pleh tanggalnya dhewe cedak lho pleh. Sesuk tanggal 22. Tanggalnya kan apik tanggal 22 bulan 12 2023. Liru Din, tanggal 23 bulan Rolas 2023 pleh. Sesok dhewe piye iki? Ya kowe persiapane kowe gelek dimatengke ngene ra mateng ya digodhok. Lah nek wis digodhok? Oh digoreng. Terus? Ya ngerti dhewe. Diangkat. Diangkatke no. Ora diwalik. Ya kok di wolak-walik ini kan penak banget lho. Enake piye? Ya penak kok. Diwolak-walik bae penak. Apa ya ta oleh? Penak mengesane. Kayak gedang goreng nih. Lah kok nganggo bahasa Indonesia ngapa to sekali-sekali? Aku jane kowe ngerti dhewe. Goro-goro kowe ngerti ora? Enggak ngerti aku sayang. Ya, kita anggap pakai bahasa Indonesia sing baik dan benar ya. Halo noples sayang. Aduh, aku nek pomo yo ngono kuwi anggo sayang ngono kuwi aku iki tok piye ya? Apa? Trauma ngono to, Ple? Ora trauma. Lah kenapa sayang? Takut saya itu loh. Takut saya itu nih pakai bahasa Indonesia itu kepleset. Lah memang pakai senda. Kayak zaman dahulu. Pakai bahasa Indonesia, Ple. Siapa pakai bahasa Indonesia? Bisa mawon. Ya toh. Andani yo. Saya pakai bahasa Indonesia. Ya toh. Waktu saya dulu itu kerja di Jakarta, ya toh. Saya itu pakai bahasa Indonesia loh. Lah gara-gara bos saya. Gara-gara bos itu. Loh, pe Indonesia plan. Yo, iku sing tak pakai. Bos aku. Suara aku nak serak ngene kok koyo jaran ya, Pak. Oh, bahasa Indonesia dik kayak kuda. Kuda nil. Ngene lho. Pilti. Lah, ditani ngene. Pakai bahasa Indonesia. Pakai bahasa Indonesia. Yo, aku sing.
Iya, piye pleh? Tak pakai bahasa Indonesia toh. Heeh. Waktu zaman dulu itu saya itu diajak bos toh. Ke tempat restoran. Heeh. Ya toh? Makan ceritanya. Makan. Heeh. Setelah gue mau makan bahasa Indonesia pleh. Ngene iki. Iki malam Minggu lho pleh. Nah, yo, aku pakai bahasa Indonesia. Sebenarnya aku ingin mengajak jalan-jalan, ya toh, apa sih nengi? Shopping, belanja. Shopping. Shopping, ya, shopping. Shopping itu lo ya. Tapi toplah dirimu terlalu ople. Terlalu piye? Enggak pernah ngajak aku ke mall. Enggak pernah aku ngajak aku shopping. Belanja nengi lo. Tahu tiap hari ke sawah terus. Aku tak ajak blonjo. Ini sawah segini gedenya punya mbahku lho, pleh. Aku tak citan, ya. Pakai bahasa Indonesia. Aku tak pakai bahasa Indonesia toh. Zaman dhisik aku kan pakai bahasa Indonesia. Iya, aku sik. Aku dijak bosku citane. Tak aku kok bahasa Indonesia. Nah, aku kok jenenge aku lagi anyar-anyar ning Jakarta toh. Aku bosku ngomong ini. Mbak, saya minta. Oh, ceritanya makan di rumah makan. Makan rumah makan ini aku bosku njaluk ngomong ini. Kamu pesen makanan. Pesen lah kanca-kanca kuwi do. Pesen panganan enak-enak lho, Ti. Panganan enak ubuh, kuwi enak kabeh. Lah aku melu gayaku melu-melu bosku. Mbak. Bosku ngomong ini. Saya minta nasi doang lah. Pesen nasi doang. Pesen nasi doang. Aku yang melu-melu. Sok yes ya toh. Mbak, saya juga pesen nasi doang. Lah mudeng. Nasi doang ku ya apa? Lah akhirnya bosnya disuguhi segotok, tak lama segotok lho. Aku kan aku yo ngenteni toh. Aku disuguhi segotok. Lah aku yo kanca-kanca kok domangan. Iba domangan-mangan ngene iki mau, Mbak. Tak parani. Lah aku tekon. Tekon karo mbake. Mbak, ini kok segotok nasi tok ngono. Lah aku tekon. Lah persennya kan kamu nasi doang. Lah doangnya mana? Aku ngono kuwi. Doang. Nasi doang itu berarti nongkrong itu pesennya cuma nasi aja. Lah tak kira ki mau ti. Nasi doang ki mau. Nasine dhewe doange panganan. Lawe ngono lho. Ya ampun, nongkrong kon desa pula. Lah aku ora ngerti kok. Lah kanca-kancaku dawe ngerti. Kanca-kancaku do mangan iwak, do mangan pupu, do mangan ngene-ngene kabeh. Lah aku segotok. Nasi doang ki mau. Lah aku bajet isin. Kok ora mbok pesenke ganti nasi kingkong ini aja nasi doang. Lah yo aku ndek mau ya to. Yo ki mau ya kon yo nang menu. Ayam bakar. Ayam bakar, bebek goreng. Ya to. Lah aku yo mikir karo bosku. Ini yo panganane enak. Jadi aku dadi mangan segotok kan yo. Wagu toh. Ya kene yo ngono mau. Salah dhewe ora ngejak aku. Ora kenal kowe jaman dhisik ku mau. Alah, kowe ngerti dhewe. Kowe ngejak mbahmu kowe ngerti dhewe. Nek mbahmu seneng karo juraganku piye? Ini mbah genit. Genit yo ndak ngira. Iya, mbahku kaya aku cantik. Kowe ngerti kanggo patu jenggel, gayane kaya artis yo toh. Lambene menor, kowe ngerti. Oh, pupurane setengah meter. Tenan lho. Muso. Tenan mang sampeyan mbak. Tak kandak ten, Mbak. Tenan. Tenan ora ngapusi. Wong ngajake nang aku. Pleh, dene pleh. Pleh ngerti ra? Aku pengen nonton. Nonton apa? Nonton bioskop. Bioskop? Heeh, kanca-kancaku udah nonton bioskop, pleh. Lah iki judule apa? Judule apa ya sing ijek nganu ki lho, musuh dalam selimut. Wes selimutan kok saiki mau piye meneh. Musuh dalam selimut. Musuh dalam selimut piye? Apa ada pengorok apa ning kamar? Musuhnya mungkin nganggu tidur nganggu selimut ya, Pak? Iya, ketok ya ngono ki mau. Lah kok dadak ditonton dilebokke film ya, Ple? Aku yang gumun kok wis salah sutradarane kok. Lah ki kok nek pemene gawe sutradarane bingung meneh. Ti. Apa? Timang-timang anak lutung. Itu lah lo. Lah terus piye meneh? Ora susah. Timang-timang anak lutung. Timang-timang ana lagune lho, Ple. Tenan. Apa itu? Iki peteng to, ya to.
Wae guys, sutradarane iki mau. Iki dhewe nek tempat remang-remang lho, Ple. Lah, ya iso. Kan ora entuk nak berdua ngene kok burine setan. Setan yo ora ngerti. Ora entuk ora mukune ora entuk berdua nek remang-remang. Yo nek lu mulih wae. Ono yo yo ngono. Pindah nggon ya. Pindah nggon. Yo. Ndi nek mall ya, Ple. Aja ning mall, mangan sik wae awake dhewe. Oh, nonton wae. Nonton nopo? Lho ki mau nek bioskop. Bioskop apa bioskop tutup melu. Ya ora mungkin nonton nek bioskop. Rasa bioskop sesuk minggu wae. Engko salah entek. Peteng lho cahyane lho, tamatono kae. Ora peteng. Nak ngene ki tok bagus. Ketok bagus. Ya aku ajane yo bagus asine kowe kuwi penamatane kuwi kadange nganggo piye ya? Ngajane aku ki yo bagus. Tenan apa nengi lucu imut-imut gemesi tidak sombong ramah lingkungan. Yo wis ayo dong mangkat. Wis mangkat. Yo. Mbak opo? Lho aku watuk to plan. Kowe iki kok kan mung es kucir roti. Ora kurang duit iki. Lah watuk kurang duit labune kuwi mau. Aku kurang kasih sayang, kurang duit karo kurang perhatian. Wis tak prateki telung dino telung wengi lho kowe iki. Masih ora ketemu. Kowe ngerti dhewe. Berarti kurang duit. Kurang duit ku tak utangke. Kurang kasih sayang. Kasih sayang kok tak kasayangi. Apa meneh? Kurang apa? Kurang diperhatike. Wis tak prateki sing mentul mataku entar, mudeng ora andani kok. Kowe iki ora rumangsa. Kurang dijak jalan-jalan. Tak ajak jalan-jalan. Kecik kurang jalan. Apa meneh? Kurang dijak blonjo. Blonjo ngasih gawen rakmat sing nggo aku. Terus piye meneh? Aku hapus. Kowe nek wis sambate kowe ra ndidik. Aku duit-duit yo ti. Ngerti te? ATM nak gue sik sedina ping 9. Anjir. Lah dirimu. Lah ngopo? Eh? Ngopo? Tak gesek terus, tak gesek leboke tak leboke ngono lha nang ngisine. Lah terus piye meneh? Yo entek. Mosok entek. Terus piye meneh? Lah mbok omonganmu tenanan to kok. Curhat ta? Ora, ora curhat kok. Aja koyo ngono. Nanu ditunda wae pernikahane. Ditunda terus piye wis? Taun sesuk wae nakno. Wes mulah arep pelaku dadine. Oh, pelaku koyo ngerti grandong ae iki. Apa? Koyo ngerti grandong ae. Wes ayo mulai. Selak peteng iki lho. Wis peteng mandan ra terima peteng. Iya. Enak-enak kono iki. Nang ndi? Ono. Ono. Wis syuting to wedi ning sawah wedi. Ora. Wis lokasi lho. Lah kene iki tahyane sak ketok. Ya wis ayo. Ya wis mleh. Ya.